pedhot. Yo, monggo. Ning tari. Cak Nono. Cak Nono. Ya apa kabare sampean? Apik. Ya apa dina iki? Ya tambah tuwek tambah lemu. Laras gumelar Mahardika. Watu hang diarani pasir. Watu kambang keli ana ing pinggir. Guru ketemu awak wis langsung naksir. Beli bekal kaya kelangan pinggir. Wit klopo iku arane geluku. Disikari dipara dadi pitu. Saben dina aku ra bisa turu. Kangen diko ngomong ora kewetu. Kok mosok? Iya Mas. Asik Mas Nono. TVRI Jawa Timur. Areng-areng bakar gedang nganggo geni sampe kering awakku iki mikiri gedang sapa sak tundun dipangan codot timbang murung aluung buluku pedhot.